Lan kowe Panglima Abdullah. Inggih, Sang Baginda Raja. Negara Persia. Iki ora usah digagas. Mergo negara gedhe. Inggih. Negara-negara liya ora ngarah wani njajah negara Persia. Nanging sing tak pikir, Pak, Menapa? ora liya mung putraku iki lho. Wis ngancik dewasa. Kok yo ora ndang gelem omah-omah kala-kala. Lho, Teh, rewang-rewang ngono tak takonane ya, Teh. Ngaten nggih. Nduk, Iki dawuh Katimbalan. besok ngenteni sapa saiki ngenteni apa? Kowe ndang kala-kala. Sapa sing kok tresnani? Rama, nanging ngantos dinten sak menika kula dereng gadahi patikan priya ingkang kula tresnani. Aduh, kok kaya ngono, Pak. Bu menawi dereng titi wancing. Nah ngene, Kados pundi? upamane Rama sing golekno piye? Ayo. Nggih. Panglima Abdullah Kaisih Joko Tingting. Kula niki nggih tesih Joko. Nah. Panglima lho kula niki. Jajal, sawangan. Iki bagus. Bagus. Gagah piteksa. Nah, Menawi ngeten. iya jajal, coba ngateko. Terus sak manut mawon Rama. Nah, manut, Pak. Manut pripun? Manut. Tegese manut iki ya diarani gelem ya ora, nolak ya ora. Niki malah ndadekake bingunge kula ya kados Sebab apa kok bingung? Purun nggih purun. Nek mboten nggih mboten ngoten kemawon. Iya. Sing Ngantos mangke nek tilem kula niku ngipi. Boten kula boten tresna nanging kok Rama. Ora tresna? Boten. Pakah, Lho iya, anakku piro? 3 Lanang kabeh apa ono wedoke? wonten ingkang jalan. Lanange wis umur piro? Sampun ngancik tataranipun dewasa. Entuk putrane Pakah ngono piye? Lajeng pundi iki? Ya mesti durung ngerti. Nangki. Nak pancen kowe iki Bagus, gelem, Pak. ya bakal tak temokke ya ngono. Menawi ngaten iki kula purun. Gelem tenan, syukur yen pancen gelem. Ya tak golekno dina sing apik. Monggo-monggo Jenderal, monggo. Sapa wae? Sik. Pakah, Lho niki, coba waspada lho. Kira-kira wis eling sapa sejatine. menika cabut-cabut kula kemutan Wis tau ketemu Panglima Yusuf. saka Baghdad. Terus Wah, lho, bener Yusuf Esbani. kula Yusuf Isbani saking Baghdad. Banjur burimu Kula niki kapurunan panjenengan piyambak, Paman. sapa kowe? Kula niki Risman. Jeng Resman. Nggih. Kene. Kados. Aku kene Resman. Resman tenan yo. Leres kula niki Risman. Paman iki wis suwe ora tau ketinju ana ing Baghdad wiwit muda taruna wae. Udakara umur 10 tahun aku wis tau ketinju mrono. Saiki kira-kira umur piro? Sakniki sampun 21 taun. 21 tahun. Nggih. Panglima. Nggih. Yusuf Esbani. Kados Kok pundi? ono rasa tandha pitakon. Mbok menawa kowe diperintah karo Ratu Rustam Haji nglamar karo anakku apa piye? Babar pisan boten malah kapara. Kula sowan. Menika badhe nyuwun pengayoman. Sik, kok nyuwun pengayoman Nggih. perkara apa? Esbani. Baghdad sak mangke sabudah. Sang Raja Rustam Haji kapapanaken wonten ing pakunjaran awit saking murkanipun Pakah Kilmanan. Pakah Kelmanan sing ngebake pakunjaran. Malah kaporo negari Baghdad sak mangke Pakah Kilmanan ingkang jebul raja. Menika jeng Pangeran Resman Yo kene. putri Restina kula slametaken kula ajak nyuwun pengayoman wonten ngersa Yo kene kok nganti ana kejadian kaya ngono ora enggal-enggal sowan ana ing Persia, Jalaran kula piyambak boten wonten ingkang ngancani nyelametaken jeng Pangeran
Risman minangka calon raja wonten ing Baghdad. Maka Nggih, Sang Paduka Raja. cetha aku kudune sabyantu lawan sedulurku tuwa. Balekake marang negara ing Baghdad dan kaya ngono. Pangeran Kados ngaten, kula suwun kanthi sanget sabyantunipun panjenengan paman. yen ngono katribaske tetapake. Maka Menawi kados mekaten, sendika ngayadam. monggo monggo. Pareng. Gini. Esok jam 3 malah ana kethek ogleng rene sapa cah? Saka kethek ogleng. Endi sing larani kethek ogleng endi? Lah kowe rupa meli. Dadi barek kowe. Ngono jare arep mbalik-mbalik jebul ana sing ngelik. Ngene iki to jenenge raja iki. Sikile jigang kok raja. Lho, sak senengku Mas. Sing rajane aku arep jigang, arep jungkir, arep malik. Iya, ora apa-apa. Senajan saiki kowe dadi raja. Coba kowe jelas apa iki? Ketemu karo kowe. Wis ketemu. Arep nyekel. Ih, inu. Rangket karo kowe. Ih. Ih. Kok ora enak Kowe iki. yen duwe ketegayan, duwe gaman sing landhep. Ayo, tamakno aku. Wala, wah semuanya tekan gua sok tuwek pecintaan. Iya, nanging ora tegas gaman. Ayo. Yen kowe duwe gaman sing landhep. Ayo, tamakno ning jajak. Ayo. Ayo gaman. Ayo. Urusan gaman. Ayo. Iki sing mbok goleki. Iya, Hah, iki sing mbok goleki. ngene iki lho, Cah. Piye? Ora gaduh aja. Ora gaduh piye? Aku sore menangan malah sesuk tembok kene lagi, Cah. Nek kowe awet esuk menangan, ketoprak randang bar. Besok piye? Ayo sore ngono. Ora iya. Kok menangan iki karo sapa kabeh sing kalahno jajal. Waki, Sapa kabeh? Rustam Haji. Aku ing Baghdad. Terus sapa meneh? Ayo Sapa sapa neh? Ayo ngacok kamu. Sapa sing kalah? Panglima sapa? Pangeran Panglima Yusuf. Kowe ngerti? Endi saiki Pangeran Yusuf? Modian. Loh. Yusuf wis bar niki saya urip. Saya ngomong sapa? Sapa sing mateni? Aku. Loh, saiki saya urip. Endi? Loh, tulen. Ngacok. Wah, bareng sore bonding. sore boli. Rambutnya api. Lha iku sapa iki? Aku pakah sangka Persia. Persia iki negara endi? Negara Persia. Persia negara aduh kono negara endi? Iran. Melu laladan endi? Iran. Lho kok guyu? Bakune Apa kowe iso? mudhun saka damparing kerajaan supaya jeng Pangeran Risman sing dadi raja. Kae sing duweni hak. Aku ngerti yen Kirisman. Nanging angkon ku ngrebut kerajaan kuwi totoane nyawa. Kok gampang mentaktulke? Ora iso. Tapi ora nyeman nyawamu. Saiki ora munculke kanggo bondo kekuatan apa? Heh? Yen kowe kepengin dadi ratu oleh Baghdad. Ora ada kekuatan, ora apa-apa, tetep tak kopoi. Yen koyo ngono tak rebut. Ijen padha ijen. Sapa Ayo. sing tantang? Ora usah Tandingi lawan aku. Ye, ijen kono ijen. ijen lho ijen. Oke. Ayo. Kowe ijen ngono, aku tak ijen ngene. Ijen raja. Ayo. Rajur, rajur. Ayo tangekno. Wis pecah pateni cak tak mulai omah padha ta. Lah kok enak. Jare mati dhisik malah Oh, lecek. iki ngeter kowe tok kok malah. Ya, Nek mati mburi kok penak no. Dirisi daginge sithik-sithik dikeki uyah. Yo sombong. kaya pindang ae. Melendi. Kok terus tarane gar kono, dua putra. Ora padha ta. Apa kowe bilang iki koyo mak, ayo koyo manuk podak meneng ae. Ketekas pedang is. Monggo pangeran. Masa borong.
panjenengan kenging ngadili. Kapilawur paman, monggo dipun lebetaken wonten ing pakunjaran kene. Kalian lenggono panjang kehakmu. Lenggono, aku lila legowo. Wis, aku raga tak mulai. No. Mulai ning ndi? Semarang. Wis, dah mulai. Ono, wis Pakunjaran. mulai. Paman Yusuf, Menika Partisara layang kekancingan kados ngaten. kula aturaken panjenengan lan minangka sarana jumeneng raja wonten ing Baghdad. Sandal kundi. Sandal. Kowe Iki lapo iki? Sandal. Goleki sandal. Dalem kok Mau cokon iki. Mau cokon iki. Terus musik golek ora enak. Ora ono. Lah iki lho apa? Saking pangandikanipun Kanjeng Rama ingkang supados kula lenggah Dampar Maison Danu wonten ing kerajaan Mbah. Mila kanthi menika paman pangestunipun. Monggo. Redening kula sampun lenggah Dampar Maison Danu wonten ing kerajaan Baghdad. Nggih, raja enggal. Agenglah bola petipun Paman Yusuf tumrap kerajaan Baghdad. Mila kanthi menika kula angkat pinangka pakah wonten ing kerajaan Baghdad. Matur nuwun. Sang raja. Atur pamrayogi. Nggih, kados pundi Paman? Sang Raja, kula niku kok mboten tawa-tawa nggih mboten. Kados pundi? Nek ning panjenengan menika dados raja kedahipun wonten prameswarinipun. Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh dumateng kula sak sampunipun kula jumeneng ratu raja wonten ing kerajaan Baghdad kula kedah walakrama nanging ngantos sak mangke kula niki dereng gadah padianipun wanita paman Saestu nalih nggih kula gadah sinten paman niki menika pinangka putranipun manis. panjenengan Iki menika lho. mboten badhe kula silaki malih mapan sepisan kula niki pinanggih dumateng putranipun panjenengan gadah raos tresna wonten salebetipun manah kula mila kanthi menika paman lilah panjenengan ingkang kula suwun ingkang supados kula dedhaopan dumateng putranipun panjenengan Kedahipun dipun padosaken dinten ingkang sae. kok kados ngaten purnaning cariyos kula pasrahaken dumateng Paman Yusuf monggo nggih Mereka kados ngaten ateges negari ing kerajaan Baghdad. Ical sukertaning negari ateges sampun ilang sengkalane mugi sengkala dina sasi taun windu tolak balak saged balik utawi lepur ing dinten menika mugi saged tuwuh karahayun sarta keselamatan amin saged lumuntur dumateng warga dusun Ponduan sak baripun pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa amin sarta cepak rezekinipun amin awiyatan sampun paring